Sayang kon ku yo apa sih? Endi jedaiku kok gak mbok gowokno? Ya apa ya kon ku sing ya apa? Mosok jedhe-jedhe dhewe kudu jedheku kok cek aku sing sewalano tak kewaplok kon namen kon. Wingi ku jedaiku tak jepitno nang tasmu. Softtek protek sotong bulat kon ku ya apa kon ku. Kan iku jedhemu tebet nang tasku kon gak ngomong aku sih. Kon ngomong aku koyo ngono iku. Lek kon ngomong aku rusing saiki tas keri ngene iki aku metu gak nggo tas aku sing masalahno. Kon mangkane ngomong lek jedhe Alasan kok arek anjen Ya gak tau bener belas. siap si paling maha benar dengan segala firman-Nya ya kayak kon iki kok misalnya koplo kuaplok ini kon tambahan kon ro sing aku ben sak kurang pacaran kon pas jomblo ya donga kuwi apa kon ro Ya apa? aku nak seperti malam dawuh ya Allah semoga aku dipertemukan dengan cewek yang benar sing alim ngono ya iki temunane kok ngene iki benar gak kon salahno iki kudu bener sing tak maksud benar koplo kok laraan iki lho kewaplok ini ngono ya ojo ngono sih ojo lek salah ya salah dhewe ojo di salah-salahno aku iki lek salah terus aku yo gak gelem bener meneh tak enggok-enggokno ae tak salah-salahno ae percuma bener salahno ngene aku ae Ya apa sih kon ya kon iku sih apa iku kon lek salah aku salah ya ojo bener-benerno kaplok kon meneh yo lek aku ngene iki meneh tak golek ternyata saya wis aku sing salah-salah tok ae ternyata ngombe karaoke mandi ae wis salah tok ae percuma aku mlaku bener lek mau salahno terus ae Apa sih?